Radio Bolo kunjung rakaban majurin ingkang dimuk ing jagat patih yang sok tahu kawula nuwun wonten timbalan ngadhawuh sinuwun Prabu Renggani Sura pripun iki anggene dandan aja kendhone kepara mah kencengono Radio Bolo perintahan supaya siapa diri sawigaing dadi tumuju marang negara Ngamarta jujuk ana ing kali Serayu yen ketemu papan dununge panenggak Pandhawa sing jenenge Werkudara aja wedi kangelan gedhe ganjaran Ulamuta kang bisa mocok janggane inggih boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun bidhah wincang menapa nadyan sabana bercolok lintang rambatan pundak Buddha Diri langkung ngestakaken dawuh ayo Buddha cok anjo
kang kuminga acampo samya medali werkatet wilating kata tatwang pemancang miti bencang sangat simidjo watinya ngadali terus kasurawi roko wong kapiwara inggih magepokan kaliyan Kanjeng Rama Kyai Jodipati anggenipun nindakaken tapa brata kanthi ngambang wonten sakluhuring kali Serayu ingkang ndadosaken jibetipun para putra-putra Jodipati mila saking menika wanungan monggo katuri paring dawuh jinejer mongko dados tarunane bangsa kados Gatotkaca menika menawi ngertos lelampahan kados mekaten kinten-kinten menapa ingkang badhe dipun tindakaken Pak Dianongan nadyan kaya ngapa lan kepiye panjenengan iki pendhita sing cedhak karo panembah sing tekun marang pangibadah ndak kira panjenengan ora bakal angel anggemu bakal paring katerangan lan paring dawuh marang para putra-putra Jodipati iki aja nganti kesuruh marang dalan sing kleru. Iya nggih. Antarja Gatotkaca apa dene angka sing nadyan kaya ngapa lan kepiye sagaduking nalar sakadaring laku aku tak prasaja ya nggih. Tumindake wong tuamu ya kuwi adhiku Siwarakudara patut dadi tepa tuladha satriya sing apik satriya sing becik ya kaya bapakmu kae ya sanadyan uripe wis mulya wibawa ora kurang sawiji apa nanging tetep eling lamun to bisane dadi Sentana Praja kuwi merga ngemban amanahe para kawula wong tuamu ora gelem ngrasake kamulyan lan kanikmatan kanthi ancik-ancik rekasane wong cilik apike pakmu si Bilawa iki kaya ngono kuwi kula sajroning wong tuamu tapa ngambang ana ing Kali Serayu ayo kowe palungguhan iki aja mung nganggo tangan direksa bebarengan kawijengane aja nganti ana dom suruping banyu bidung api-apian ingkang bakal mubak-mubak katentreman lan kerukunane wong negara Ngamarta iki. Alon-alon sampun pateng winting moko sari.
sang wis nampak isih manaut sikro marang risang kayu siwi kita berdebah lagi wayaku ngancik bumi ngamarta ana monyet putih terjarian iso monyet putih jarian lho latno mripatmu jerengen gobokmu edian iso guneman apa cangkemmu enek radio ning iki pendhita kendali sabda wah malah pendhita ketek bae pendhita luwih becik ketek pendhita tinimbangane manungsa sing kelakuane kaya ketek kaya sing keploke kancamu mending mending murid-muridmu sapa jenengmu Hanuman Hanuman ya Senggono oh munyo kan jenenge loro Maruti malah telu Mayangkara wah papat Ramandaya Pati 5 sapa jenengmu 6 bosok kupingmu layak ngalor itu ngambil headset kae kokoken lho kangene mung sing ora-ora iki prajurit saka negara Krakaban ora takon karo kita takono ora takoni piye perang ya perang iki kudu ngerti jenenge aja nganti paribasan dimar lampu pecah toronge awor turu ra genah wonge aja dijak perang guyang-guyung suling karapan apa kowe andi ora mesti ora ciri kasih kene aku ini anu man Ler akeh sembahku Prabu Renggani Suroding jenenge Werkudara arep ngopo kocok janggane slimpung sikile bodho tangan langap-langap apa ngucap kena kowe ketemu lawan adikku Werkudara lakon pinter jebul diadane Hanuman piye sing wani kelap-kelap katon bergintang ing alit wis sanawet tembungmu sing keri dhewe mau balenono piye mau kena kowe ketemu karo adikku Werkudara yen iso jebul dadaku sik kowe muni ngono iki sadar apa ora saiki tak takoni mumpung wong loro tok jujur apa kampean utangmu ning bank sajane arep bunuh diri tenanan rasa blangap-blangap patung ngucap wani maju rawani mundur yen pancerak lo gawe becik tanganku ndarat mergladamu ora nglayang nyawamu jepati gak kuroni batangmu
Bagaimana?
Kapuran Kanisura. Ora nutuke dene aku dawa kokok getihmu. Timbul ndasmu. Oh. Ayo sapa sing ora trimo patine Rengganis Sura Gatot Kaca.
Yakti dudu soroti Surya Candra ngarungnya kadhika nanging bunelaring pandangan jumping sawaka ya Suralaya ya Jonggiri Kaiwasa ya Winastan aku jamur Kanarwana ing bale maju kundhane keparengkah mencara mawa teja panenging tulik para Jawata Sambang Girinata ya Sang Bathara Guru ing nalika mangke kadhet kalituwaning Dewa Jawata ing suduk kang Garuda Sambang Harap Daya Sikanika putra ing gaweyan pirpasebaning para Durandara ing pinambikan dening Jawata ing Salendra Bawara inggih Sambang Bathara Indra ya Surapati mangkono dhewe awiji pangandika lamun kaya sing karna Asmara sidang sekalian bawon langgeng mun sewu kakang kakang Bima Sinarada pala kencang Pak Warudaya slere buntute acara kater adik guru kok nanti balaring ngadal padu awiji diwatenge nang ngawake sudut panundan-undan kakang saksampunipun jenengandika sakoko pinarak lenggah kalilang nyuwun prisa menapa garwanipun dene kadwangan ngantos ketaman boro-boro ngantos anggetaken Suralaya satemah poyang paningan soleng para apsara lan apsari. Nuwun sewu Adik Guru. Masjidipun paduka sampun saged nyuraos bab lampahan menika nanging gandeng dika andangu mila sampun sakwajibipun kula caos katrangan. Nuwun sewu Adi. Bareng ing Tribawana menika semunipun wonten sambung rapatipun kaliyan titah pujangkara ingkang atapak yoga brata mangasing asamun inggih panenggak Pandhawa satyanja dipatipun Werkudara. Ketingalipun Bratasena anggadhahi kegayuhan ingkang luhur nedya ngangkat kamulyanipun para kawula lan negari Ngamarta ingkang sawetawis wekdal menika ketaman panandhang lan luhur. Kakang yen tela kados mekaten semunipun lelampahan menika sampun pinesti ing jidharing kodrat. Tegesipun tumurung nur buat nenggih kanugrahaning Gusti ingkang winastan Wahyu Jatmika Retna kakang. Eka bumi Twisawat Trigunung
Trikunung catur sengojo Ponco karu onan Sabto pandita hasta tawang Nolo dewa dasa ratu Wahyu Jatmikarna tegesipun kados pundi menika Jatmika menika maknanipun kasampurnaning panembah Dene Retna menika tegesipun cahya kamulyan ingkang ambabar kaendahan utawi kadang dados Wahyu Jatmikarna menika kanugrahan saking Gusti awit sampurnaning panembah ingkang awujud cahya kamulyan satemah ambabar pepadang lan kaendahan iya ajeng kita titah Madyapada ingkang trep nampi kanugrahan Wahyu kala wau sinten abi mboten wonten titah ingkang pantes nampi Wahyu Jatmikarna kejawi namung satriya panenggak Pandhawa pun Werkudara inggih pun Bilawa
para lembut menika kasta dening paduka nek wonten kawula paduka kudu dipun lembut ing paduka siksa manahipun dening Werkudara awit tindakan puji dikir sinten malih badhe kula suwun senjata pitulan kejaran paduka kula Bathara Guru Durga wis sakrepe to sing jenenge wong ibadah manembah kuwi nindakake puji dikir ngriyen kok dengan milani Bathara Werkudara kados pundi kok mboten milani kaliyan kula kula rewangi kula dandan ajeng mriki kan salon riyen lho niki mau semangat kepinangge kalian jenengan kata ayu ngoten lho padahal kok yo nah iki jandane iki Durga apa mimin iki jane suarane anggere kok kecel mboten angin mbok kula iki Durga kula mboten kemana minangkani panuwun kula badhe unjuk rasa sakwontenipun para peri-peri para Sunda Bolong kula perintah supados kuda ndecetan kula busana demo wonten madyan patek-patek kula Harus mulai dengan ngangkat kumbangi hati sing berumbuin itu bajiret Durno, anu Durga kan gak kok iya nadyan kaya ngopo lan kepiye bener kang dadi atur kita lan untuk bangsane lembut kuwi gono pengayomane para guru ya ripalungguhan iki tak pinangkani panyuwunmu ulun pribadi yen bakal ngelingake si Werkudara mangke riyen ati nyarus menika mangke kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan merga ndika semunipun kok keseluruh wonten dalan sing leru nalika ngajeng menika rembakan sae sekica rembakal taman kasucen lan mandhapipun kanugrahan wahyu bareng tekan Durga sing ya gawe klambi semerawang kaya ngono parandene jenengan pun lewat ngawur sampeyan pancen menggali mun sewu ing ngatasé Werkudara ibadah manembah nyambung raos kaliyan Gusti Kang Maha Kuwaos kok manganggep lepat badhe paduka pidana menika nalaripun kados pundi mongko racaipun tiyang Amarta menika menawi wulan sura kados mekaten mesti sami dirakat mesti sami mungon sami poso lan ugi sami prihatin ugi wonten ing sami mungon kanthi anggelang endahing budaya luhur nek parandene apike kaya ngono jenengan dados ratu dewa mboten mangestani mboten ayo marang diurak iki kados pundi Kakang Narada wonten dalu paduka wonten kambangan menika dapuk dados menapa panjang mboten daluanipun kali tuwane para dewa tegesipun patih ibaratipun curiga kaliyan Maraka ibaratipun malih kreta jaran sakusire kreta jaranipun sinten usire sinten kreta jarane Narada usire Adi Guru ing menapa kok wonten kreta jaran mboten manut kaliyan usiripun merga karo usire dijak ning taman lawang ngoten ampun ibaratipun curiga kaliyan Naraka leres keris kaliyan rangkanipun sinten rangkanipun kula kerisipun Adi Guru ing menapa wonten keris badhe mlebet wonten rangka kok rangkanipun mboten purun merga kerise bengkong keris yen bengkong dilebokke waduh dadi perkara niki mangke sakit sanget yen kira paduka mboten kepareng dahar atur lulu kula sewu pangawastu wonten Suralaya menika wonten asta lulu sinten kemawon ingkang mboten condhong ing batos golong ing raos kenging ninggalaken kambangan Suralaya usul beda karo panemune pimpinan entek-entekane kon metu keluar
ini karo metu pripun jenengan. Nggih, kotak leran iki nimbang ambangan mriki hawanipun panas, kebak kamrokan, kebak hawa nafsu. Kula tak mundur kotak leran rumiyin, nggih. Nanging nuwun sewu. Menawi ngantos wonten bendume Mbang Agung tunggak waru narada melu-melu. Bis nimbang sing wonten disepakake kalian wujud dewa seko ning narada. Apa kurang dhewe cakak-cakak piye Indra, Dono Kasino cakak-cakak. Mulak katane seneng. Mas cakak sampean bro, ngene cakak tandene wujud wonten narada diopeni gemu mawon. Mboten sampe gawe napa-napa, dewa pikun sampun tuwa. Hampir sami, lan mlakune kaya cara di Eropa niku. Durkan lho. Durkan kok ada bantakan kuwi karo genas makan lho. Ayo sebentar sama di beda. Kue kian apa? Kalau itu orang bingung lah ya. Kalau itu udah berjanji nggak bisa ngatur loh. Mau cara diopeni, bah. Anak kiwatan paribasa sebut. Ngene iki njaluke sak rombongan nyeluk kue bunda. Merongos kaya ngono lho. Lah sing ngerasa gak diguru lho, diguru sing kedanan. Kula mboten nyimpen nomoripun. Ning jenengan apal. Apa rasa karo kru? Kowe karo kru kowe nyolak karo dewa pikun, kowe ceret. Lha kowe ra ngilo karo dinokmu. Sing jenenge wong maca, kuwi aja ngangge kaca ribet, ngangge kaca rasa. Yen kaca ribet, wong liya kabeh ketok ireng peteng. Lek kaca rasa, ketok awake. Mula ngilo karo dinokmu. Apa kowe ayu-ayu widodari? Raine yo kromos kaya ngono lho. Hapure bergenggek ngendel-ngendelke. Wis ora perlu gagas lawan Kakang Bima Sinaratu sing baku. Ripalungguhan iki Indra Baladewa. Kantinen Yama Dipati. Yen pancen Repudara ora kena diperintahke kanthi becik prayoga dicabut nyawani cinemplungake ana madyaning kalah Candra Dimuka. Ora langkung sendika mestakaken
aliran iki Bathara Kala sing bakal goleki Pandhawa men swargane mapan ngene wadhukku kene. Ini kembang panenggih risang Bathara Kala ingkang jemangkah marang negara Ngamarta ngupaya para Pandhawa ora kaya ing mapan wonten ing Klampis ireng para kaman gambira jroning rasa kaya antuk pengasihing Bathara Katembangan Angrengga endahing putri saking Surakarta